ayam. Lah kok iso kari ayam iki lho. Lek sekolah nih TK Mas. Koclok. Senggane Mas. Oslo nyapa koclok. Kowe tunggalane iku mau kowe to. Iya, dulure. Duduk, Mas. Dulure, kancane sampe gerok dulure. Duduk, Mas. Masuk. Kancane do normal awakmu kok iso Iya, Mas. koclok. Sing koclok awakmu. Masyarakat pendem. Iya. Maju. Iso ora? Edan. Diomong. Jangan ngomong kok. Malah meneng ae kancane wis ngomong ket mau. Iya, Mas. Nek kene iki do dinteni masyarakat iki lho kok wis do ngenteni awakmu ngomong wis gak ndang ngomong-ngomong. Mau iki nyapa? Radang metu mau kancane wis iki nenek meh sak jam. Radang metu-metu. Sepurane, Mas. Persiapan loro. Ora siap. Iya, siap, Mas. Wis disawang karo Pak Tri. Iki kabeh anak kene hadir pada malam hari ini komplit. Komplit. Oslo. Sudah. Ya ampun, Kaget aku. sampai Aku kaget dhewe aku. kaget atuh. Wong Ibu Ani ngomong dikei kesempatan apa piye? Yesus. Oh, dadi awakmu ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Pendem. Ya ngerti lah bengi kok lewat malam. Iki lho bengi. Wis ngerti nak bengi nyampe kok selamat malam. Bapak-bapak. Bapake sapa? Bapake sapa? Kowe apa duwe bapakne kene? Cah. Blok. Ibu. Ibuke sapa? Kok ibu-ibumu akeh. Akeh men ibu isi tok ae. Panjen aku anake wong arisan kok, Mas. Ya ora oleh ngono. Ibu tok ngono ya iso to. Saudara. Alah dulurmu apa kencen dulurmu Kediri Malang ra duwe. Awakmu lu wis dinteni. Wong iki arep maksud iki arep sambutan menyapa warga masyarakat Pendem. Ya gawe pantun nek ya iso to. Pantun. Nah, Jiro lumat. maju bapak. Ya iso to. Loro ji. Ayo kanca nyawiji. Siji, loro, telu, papat, Ulang-ulang akeh. Iki lho dua pokok masakane masuk. Lah jare hitung-hitung. Enggak boye. Luar biasa sekali, Mas. Malam hari ini dalam rangka selamatan bersih desa Pendem. Ya. Wah, hebat tenan. Terima kasih Mbah Lurah, Mbah Tri Wahyono Effendi. Ya. Ngene iki yo nyenengne masyarakat, yo nyenengne para UMKM. Ya. Aku sore mau wis mlaku-mlaku tak jajal kabeh, Mas. Mosok. Wah, tenan wis jajan aku kono jajan mie ayam. Ayam, Terus ning kono kae jajanan jagung sing digodhog dikei keju, jaswadi kuwi. Jasuke. Nah mengene kuwi jenenge jasuke duduk jaswadi. Dodol jenenge jaswadi. Oh, iya, Kok iya. mau kenalan karo aku kok. Ya jasukene jaswadi ya. Aku sing gregeten iki siji ya. Nyapa? Kuwi lho, lempar kaleng iki lho. Lah Lah nyapa? nyapa lo gregeten kono ketangkasan untuk menguji diri kita. Aku tek 100.000 lho, Mas. Lah terus. Lemparan pertama, tes. Heeh. Entuk Entuk teh gelas. Teh gelas. Lemparan kedua, bus. Teh gelas. Iya. gelas. Set. Teh gelas. Sampai ping 9 iku teh gelas tok. Akhire Karek sak lemparan, Mas. Regetet antemi bakule, Mas. Ora kena. Kadung emosi ya. Ya diantem iki mau. Nyapa bakule mbok antem ya merempul. Kuwi permainan ketangkasan untuk menguji seberapa tangkas diri Tek kita. 100.000 lho mau terima untuk teh gelas 10, Mas. Ndang ora kok tuku sak kerdus lah ya wis Berarti beres. awakmu kurang pas. Kurang pas. akurasimu. Saturasi. Saturasi. Kurang oksigen apa piye? Ya kuwi kudune saturasine pas. Wong kok iso ning luar biasane iki masyarakat kabeh do guyub rukun. Guyub rukun. Buktine madhep rene kabeh ditata. Lho.
Enek mau sing madhep mendhuwur, Mbah. Nyapa madhep mendhuwur kok iso mlumah barang. Delok bulan. Uslu. Sing joget kuwi. Ayo kene. Nembang ya, Nduk. Nembang apa, Mas? Sembarang manut aku. Dung dung. Tak tak. Ngene Mas, enak kendangane iki, Mas. Ya sembarang. Berarti jaluk kendangane kaya Iya, ya kendangane sing kaya model ngene iki, Mas. Ya iyalah, aja cerewet ae. Dung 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 tak tak. Dung dung tak tak. Dung dung tak tak. Dung dung tak tak. Nyanyimu ku lho Di. masalah. Nyanyimu ku lho Di. Aku mau lo enek sing bayangne sing katur tur. Kuwi senggaan ya nyuk. Iki senggane. Ala katir tir, ala katur tur. Ini Mas, kendangane Mas. Dase kok kaya ngene to, Pak? Bentuke. Apa? Dase kok ngene to? Ora apa-apa. Kuwi Kaya roti melon. duduk kuwi. Apa? Roti Hulan. Ya. Tung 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 tak tung tung tak. Detak. Tenang, tak kowro lah nyanyi. Nyanyi ora. Dung dung pak pak. Ganteng tenan Yanto. Yanto ganteng tenan. Ganteng tenan Yanto. Yanto ganteng tenan. Ganteng-ganteng dhewe. Ireng-ireng dhewe. Gandul-gandul dhewe. Kok iki Yanto Yanto. nyapa kok iso Kowe kalau nyanyi kok iso nyontak Yanto. ngudang Yanto nyapa? Jare senggaan. Yanto iki apa? Kucing. Gendaanku. Kowe sing apik lah. Nyanyi. Oke. Ayo. Din lila dalilin nyanyi ora. Pantapim, pantapim, tralalelo, tralalelo, Tung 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 sahur. Pantapim. Pantapim. Tralalelo tralalelo tung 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 sahur. Dina minggu sing tak tunggu. Ya iso lho. Kowe ngajak kening tawang mangu. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Barelina cappuccina. Enak ya Mas. Enak. Wis to anomali enak. no. Iya asenggane mosok anu maling kabeh. Iya no cah ngetren no lele. Dina Senin aku ning Klaten. Nyapa ning kan? Mlaku-mlaku karo golek duren. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Petuk cawedok pancen keren. Asik. Bareng tak delok ora duwe. ngomong apa? Kowe apa nyanyi karo aku ora? Eh? Ora nyanyi dhewe ra iso nyanyi wong telu wis. Pokoknya kowe ora hafal, ya. Dino Alah dino neh karo mas aku. Mbane kaya anu ya ndase kecebloan bekecot ya. Nek kok pinggir kaya nek bekecot. Ya, nyanyi ya. nyanyi lagu sing iki lho Mas enak. Sing ndi? Apa? Sing iki lho Mas. Sing ndi? Kembang Kembang Gedang, yo dangkel kayu ayo yu ngatemi ayo mikir utang ayo Duduk kuwi. tanggal siji. kembang iki lho. Kembang ndi? Kembang rawe. Rawe. Iso berarti. Bisa ora lho. Berarti nganggo gamelan. Gamelan. Gamelane pelok apa? Pelok, no. Pelok tenan. Tenan. Pelak pelak. Mas Lendro. Pelak pelak pelak. Pelok. Pelok. Campur sari pelok enak. Ya. Pelok ae. Sing piye to Mas? Sing aduh to. Sak mene iki lho, sak mene. Nano. Alah wis ta.
Ceritane wong tresno tunggak sabalik kembange mawar Tresnaku wis kadung. hop berarti iso berarti Nek asline Apem cuma siji. masyarakat pendem akeh rejeki. Apem wadahi tampah. Masyarakat pendem akeh barokah. Ana apem cacahe 5 Masyarakat pendem muga panjang yuswa. apem warnane ireng Wong wedok sak pendem ayo meteng bar. apa mungkin Ya kuwi mungkin ae. apa iso Ya nek ra iso kudu dipaksa. apa kena ngono Pancen kudu ngono. wajib ditotol pitik. Pak Triwayana kula nyuwun duwe. kok mangsaku wong ki ora leh ngono Karimane. Ya pelok jono ayo tanganmu Ya Karimanis kurang manis tamyai wis ya dadi ayo kowe kari ayam. lah kok iso kari ayam iki lho kari manis aku riang manis nambahi kula wis ya wis sing kuna Sing tahu. Benar saya nyanyi gue ya. Pelak ya. Pelok. Pelak. Oke. Ayo coba. Pelak ya. Statue di pelak deh ya. Bisa Mas. Bisa. Masa iso? Bisa. Statue. Statue setelan Coba. Apa to Pak kuwi? Karep pelok. Kowe iki sapa ora? Iki apa Lah statue ke ora? Masa ganjilan? Statue setelan cuek kinang. Ada nih. Peloknya piye ta lek statue? Ngawur wong. Bukan maksudku begitu. Asik. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Paham ora? Paham. Ini yang dinamakan campur sari itu seperti ini, Mbak. Yang ini kita. Jadi iso digawe apa ae, Bener. luwes dikene ndi wae, mang mula kuwi nanggap campur sari ku ora nek rugine. Bener. Iso nglumpukne masyarakat, Nah. membantu UMKM bisa berjalan. Bener. Paham ora? Nambah rasa persaudaraan. Ngene iki yo tetep muri-muri budaya Jawi. Apa meneh ngene iki sebagai contoh nyontoni para masyarakat anak-anak muda ngerti kesenian tradisional. Memperkenalkan Seni tradisi, seni budaya adit. yang dikolaborasi. Iki sapa? Wilujeng dalu ki gendut. Gendut.
Mas Wardil. Izin. Wonten dawuh menapa menika? Kepiye pawerdene? Saiki mawon. Oke. Oh, surat saka Pak Petinggi. Oh iya Mas. Wonten Surat wigatos saka menapa Pak kok? Petinggi. Monggo Medal wonten mriki. monggo pedalipun. Meneng. Niki enten surat Nggih. saking Pak Petinggi. Iya. Kula waos riyen. Izin. Iso kaya ngene iki piye? Kok iso kene iki piye? Petinggi lah kayak surat kaya ngono iki jane apa lho. Petinggi piye lho iso. Nyapo. Ora ada apa-apa nih. Lah kok iso guyu ki menyapa? Ora iso. Nek ora mudeng. Ora iso maca surat kok maca. Kepecok. Iki lho. Kepacul. Kepancal. Kepada Bener guyu. bener toh? Bener. Sorry Mas kepada. Niki Pengumuman niku. pengumuman saking Bapak Triwah Yuwono Lebda Carita. Nyapa ya lebdo carita Niki ada pengumuman Ya. berita kehilangan Ah. Apa, Pak? seorang anak kecil yang memakai kaos hitam, celana hitam, rambut hitam, mata hitam. Barangkali yang menemukan jangan dikembalikan karena anakan genderuwo. Lho kok gak kaget kowe? Aku biasanya gawe kuwi ya. Yo. Aku ora Pikir kowe kaget lho. Banyalan nubian iki. gendruwone kancaku. Oh iya. Masa ra wedi karo gendruwo? Kok ora wedi? Pak Tri nyuwun apa? Masa kowe. Berita kehilangan. Lah iki asli iki. Telah hilang Hmm. kalung Hmm. beserta uang 5 juta. Cincin. Kuwi aku. Iki kancane. Kuwi aku. Nyuwun apa Pak Kalung Tri? gelang. Niki saking Pak Tri Wahyuwono Nggih. nyuwun fragmen, Prahmene nipun apa? nyuwun wayang wong. Wayang wong. Heeh. Siap. Lakone Gatotkaca Gandrung. Siap. Lah apa enek pemaine? Ada lo. Apa iso to, Pak? Iso Pak, iso. Ya lo iso iki. Apa njaluk pemain sitok nek mau sing Oslo wong lanang ndi? Ora katut kuwi. Tak jake karepmu. Jalukane Pak Kades, Pak Tri, Pak Tri. jaluk apa Mas? Dadi Gatotkaca. Aku Gatotkaca. Lagi sapa? Pergi pagi pulang pagi. Sapa? Kok iso pergi pagi? Sapa? Pergiwo. Enggak, aku pergiwone. Apa nek pergiwo? Wedok lho, Pak. Enggak aku. Iki etok-etoke. Iki nggih pramenan sesuk apik ditanggap wayang wong asli. Oh iya. Kuwi dipacaki sithik manis lho kuwi. Dandan pergiwo. Ceritane piye Gatotkaca iki? Ya ceritane wong Gandrung karo pergi. seneng tunggal sambale to Mas? Ya ora aku. Kuwi kembang rawe. Ya aku tak maca ya. Gatotkaca, critane engko goleki Pergiwo Gandrung karo Pergiwo. Ya wis. Berarti klambine ganti. Ganti salin. Pergiwo, Pak. Oh, sora. Mosok ya Salin. Dadi Pergiwo. Tobat. Kuwi Durga. Lah omongane piye? Ya ampun, Pak. Ya ampun, ora serak, ora sodel, ora melok, ora kentril. Ngono kuwi ya. Endel. Aku salin saiki. Sal gak sok ben bar bodo. Adus apa ora aku? Ya wis atus ya salin tok. Kowe nyampingi aku. Aku dadi apa? Maling. Oke. Anu, kene sing sugih sapa, Pak? Sing sugih. Kowe iki dadi penumping Wiraswara. Wiraswara. Iso ora? Berarti gendani awakmu sawayah-wayah masuk angin ngono. Masuk angin ngono. Kuwi iso. Sikro kang polo tuming Lah, ya kuwi cocok. Ada anake mak. Iso. Kowe iso suluk ya iso. Sikro kang polo tumingal Terus? Sapo samyo ngedali Sesuk kowe lek iso tak jak tanggapan. Ning ndi? Ning ndi? Golek. Ya maksude sesuk ya wis enek jadwale lho. Ya sesuk jadwale enek tanggal 17.
Wis sembarang swara kok ya iso. Mas, ya Mas. Wis suwi to belajar mira swara ngono wis tenan. Alah aku apa iso lho. Rumasamu. Kowe Mau dadi wayang. Aku dadi apa? Sembarang aku mbok dadekno apa? sembarang iso. Sembarang. Sementara mira swara sik. Heeh. Kowe tau melok dalang sapa to dem suaramu kok penake melok dalang sapa ae. Kinarto Sabda. Terus, Kinto Susmono. terus Ki Mantep Sudarsono. Terus? Ki Seno Nugroho. kuwi dalang mati kabeh lah. Yo pancen aku kan wirasawara pagebluk to. Omongmu kowe aku ora yakin aku gampang kesosolen kok. Hah? Kowe gampang kesosolen aku ora yakin aku. Lho, ketoke kan omonganku kesosolen. Sing penting kuwi suarane. Tenan iso. Heeh. Dites sik jajal kowe wira swara aku sing jalan. Pas metu Anoman perang. Metu Anoman piye metu Anoman? Nak dalange urung keduman. Oh, ngono ya. Lek momo Anoman swara kethek. Momo metu swara gajah, momo gajah. Jaran. Kucing. Kucing delok-delok to, Pak. Kucing cilik. Kucinge cilik. Kucing wedok. Kucing wedok kuwi mesti nyeluk-nyeluk anake. Piye? Oh, kuwi kucing wedok. Lelek umpama kucing lanang. Kuwi wayah perang goleki sing wedok. Piye? Iki nyapu to kuwi kok. Kuwi lek kucing. Umpama swara Berarti cilik. kirek wedok. Heeh. Kirek wedok. Direk wedok. Kirek lanang. Direk lanang suarane medeni. Piye? Kayak film Tom and Jerry sing gawedi sekali Iya. jekok Heeh. ngagetin. Kaget. Kaget iki. Kaget. Wis iso tenan. Iso. Wira swara. Terus. Aku sing ngucap. Sigra kang bala tumingal acampu samya ngedali. Mas. Ya, Pak. Dereng mancine Mas nggih. Mengki lek pun dodo, lek pun wayahe kocapan, Gatot Kaca anjlok sampean metu. Ngono ngerti apa ora? Aku Klithak. ora tau dadi ngenekan. Lah mung gawe brengos ora, mbok sing apik ngono. Nggih. Mas. Kualik. Dereng nih. Yo apa susah. Keliru. Ya. Iki larang Mas, Tapi tau delok larang. wayang wong ora to iki jane. Sik tak benakne to Mas, benakne. Mesem. Kurang mudhun sing arep kurang. Rada lah. Ora matane kiwa buak kiwa. Makane iki gak ngono sing nengen gak nengen. Kerono. Rono sik. Ayo Mas. Aku kene ya, Pak Dik. Ya. Kowe nek kocapan Gatot Kaca anjlok langsung ya. Langsung anjlok ya. Nggih. Sigra kang bala tumingal Mpun. Urung. acampu samya ngedali. Wis anjlok. Lang. Urung. Nertatet wileting kata. Kocap kacarita mangkono saking Dirgantara Gatot Kaca anjlok. Anjlok. Ayo melu wi lho. Dudu sapite awakmu mabur. Awakmu kecape mabur anjlok. Kanjeng. Mendarat dari penerbangan. Gatot Kaca pekok. Nyapa? Kecantol son. Oh iya. Yo, apa. Sampeyan nang tengah. Mas, Ya, Pak. ya ora dijejek cengele ngono, Mas. Sing sopan. Ora ora. Nggih. Iya gek di. Jadi mudhun mendarat dari penerbangan kuwi sing sopan. Gatot Kaca jejekan masalah. Ora ngono. Gatot Kaca mudune Nggih. sing sopan. Mudhun sing sopan. Nggih. Gatot Kaca anjlok. Sing sopan.
Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Iki kan kanca piye ta iki? Monggo. Dalam asu. Mudhun joke lan amblek. Oke kan ambek. Amplek ning ndi? Kene. Tut. Sameneika Gatotkaca jeboli ulu kelek ingkang jrongot. Yo nyapa to kowe iki? Gak oleh ya. Gak. Oh, leutuk. Ya, meneng Oh iya. sing anu kene. Betapa malang nasibku semen Iki wayangan dangdutan to. Mas. tinggal ibu Iki piye ta iki? walau ada ibu Iki lho, saka ngene iki. walau ada ibu Bersama Adela. Bantengan so hasil le. Lah kok malah kok bantengan? Iki lho, iki lutur. Malah ibu tiri matane suwek. Rikata sang Gatotkaca kinon Ngadeg. Ngadeg. Sing apik to tanjake cil. Ya. surem-surem dewangkara kingirik Kirik maklekmu. Kingken. Kingken iso. surem-surem dewangkara kirik Wis ora usah nggih kuwi nggih kuwi. lha piye ta Menika to warnane risang Gatotkaca. Risang Gatotkaca satriya saking kowe iki nyap kene lho. Pringgondani otot kawat balung wesi. Wesine nggih bangun kok. Balung wesi. Pasti. Harsa nyiseti busana nira ketiga peparinge Jawata wonten cape Basunanda Kotang Antrakusuma kasut mado kacerma caping Basunanda yen ana panas ora kepanasan yen udan ra kudanan apa sebabe Di PP paling. wis dipepe iki Piye ngawur. Kotang Antrakusuma yen to mabur tanpa lar mlethik tanpa sotang ning warung Tanpa bayar. gampang utang kowe Yo. kasut padha kacerma liwat lemah gawat kayu awing dadi tawa lan tawi lan tawar arsa minggah wonten Irgantan apa ngono kae Gantara. Irgantara goleki pergiwa mibur meneh lek was awas wah mibur Cel! Apa adalah? Piye ning dhuwur? Angin adem. Mosok to? Boleh pergi wae ta? Ya boleh pergi wae. Budal kalih. Aku ngalih. Kalih kok tekone pergi wae.
Sari Diah Ayu Pergiwa lagi langen joget pindho manut kersane para pradangga. Mas. Pergi kok nyapu ge brengos. Pergi kok iki gak brengosen. Wedok. Urung tak cuk ringosmu. Wah wedok ge brengos ora oleh. Iki sok gowo tas barang nyapu. Menika warnane Pergiwa dasar ayu pindha kumajaya kumeratih nyampar telek nyaput sampure lho slendang isor lah lengkeh tindake sang Pergiwa plilang pliling kaya dene maling lha kuwi nyapu tulah-tulah sak jangkah rong jangkah lakune sang Pergiwa hangemu surasa mripatnya mulat mangiwa mulat manengen nyawang wong lanang endi sing sik jomblo slendang sampurake ngiwa nengen kaya dene bakul jamu ya iki jenenge Pergiwa percaya Pergiwa ora percaya ya Pergiwa irunge bangir kaya bongkok semende untun Aku kapan? sik mari iki ben joget Iki ket mau ngono tok iki ngapun. iki joget pamer ayune pamer ayu lah Sowi men. kaya gandrung ora ngono kaya gandrung ngenteni kendang lah joget iki mari ngono sabar iya susune melorot
Ayo, Gatotkaca mundhur. Yo! Bumi gonjang-ganjing. Nyapa enak. Gonjang-ganjing ora ajur. Iki suluk. Lindu Mas, nek lindu. Ora iki suluk. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging alis. Monggo wayang kula aturi omong-omong. Konti Mas? Aku kok sanggo riti to, Mas. Sopi Mas ning kono ngene iki. Ya wis tak omongi to, maine pendem ning kene Mbak Lurah. Tri. Lah aku wis ngomong ngono, aku tak omongi yo kok Mas, dalam. Lek nyang-nyangan ning ngarepan ngono lho, Mas. Lho nek nyapa? Omonge wayang ora kok jagongan. Nek jare kono ngomong-ngomongan. Oh, wayang pekok. Suarane ra ngono. Wah. Oh. Ho. Hei. Hei. Oh. Ha. Ho. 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 Piye to, Pak? Wis sampean malah Ngompret iki. Suarane Gatotkaca. Suarane Gatotkaca. sopo kuwi? Kang Mas Gatotkaca. Kurang lendeng. Kaca. Kang Mas Gatotkaca. Sopo kuwi? Aku kendaanmu, Mas. Dan matamu. Kowe iki rong kenal. Rong kenal. Iki kenal ketoke iki gandrung karo kowe. Wong ayu, wong denok, wong debleng. Sopo kuwi? Lan saka ngendi? Aku. Aku saka cedhak kene ae. Saka ngendi? Saka Gang Macan. Piroan? Murah-murahane, Mas. 75. Wis tanggo anu kloso nggawa dhewe ora apa-apa. Iki piye to? Iki pergiwane turunane to ya. Iki piye to? Hei, ora ngomong ngono. Omonganku piye? Kowe sapa wong bagus? Kowe sapa wong bagus? Kenalno. Ya aku kang aran Gatotkaca. Au. Wih. Kagete. Gatotkaca. Gatotkaca ya aku Yen iki. tak sawang-sawang kok bagusmu ngedap-ngedapi. Pregiwa Dalem wis ngarani aku bagus. Po. apa dot? Kok iso dot? Apa dot iki piye to? Lah kok pregiwa tak celuk wol ya kena to. Pergi. Pulang. Pregiwa. Kuwi wong paling ayu. Aku ceritane seneng karo gitu. Sen karo iki. Kono moh, kowe moh pergi wo. Oh iya. Jual Pregiwa. Eneng apa Gatotkaca? Imbang ana katresnanku Pregiwa. Katresnan sejati. Iya. Idam sari. Yeneng tawang oleh lintang. Kendal kaline wungu. Angenteni. Tembang kangen. Aku nyang njaluk apa mau? Imbang ana katresnanku to. Wis luwakku kabeh. Imbang ana tresnaku marang sliramu Pregiwa. Ora bisa Gatotkaca. Pregiwa. Apa? Kowe kudu Iki lho. Gak apa-apa lang. Ora apa-apa ya ngono. Aja kaya ngono Gatotkaca. Aku tresno marang sliramu. Tresno ya, tresno ning aja maksa kaya ngono. Iki lho. Menjeng. Gatotkaca. Pelok Pregiwa. Aja sembrono lho. Pregiwa, Pregiwa, aku tresno karo kowe. Pregiwa, tresno karo kowe. Gatotkaca, Gatotkaca, kowe aja maksa. Gatotkaca, Gatotkaca, golek wong liya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi,
imbang ana katresnanku. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Iwa, aku tresna marang sliramu Pragiwa. Kowe kudu gelem karo aku. Tak elingno aja kaya ngono Gatotkaca. Gatotkaca. Aku aja mbok sumpah. Pragiwa. Gatotkaca. Kowe kudu Gatotkaca nyah. Mangga ra gelem nyapa mapan. Lah kono meksa terus lho Mas. Ora gelem, tantang. Apane Pragiwa dinyohne? Ditantang kowe ndek kadegdayan mo. Gatotkaca. Yen kowe pancen seneng Tiwas karo aku dandan mlipet rambut kuleng ngone kompet malah kowe lunga blenceng ora kabeh hop Yanto. Oh gak nyapa Yanto. Nyapa Yanto. Pager ra gelem. Ora bertemu lawan anggonku mikir ning awak nanti rusak jopo jero sing tak pikir jebule kaya ngono lempur karo aku Gatotkaca. Yen pancen kowe meksa karo aku. Aku njaluk syarat sarana. syarate opo Pragiwa Ingkang kapisan maca Quran sak maknane Gatotkaca. duduk kuwi Kuwi nyapa saka tombo ati barang. tombo ati Kowe kudu iso ngalahne aku. tenan Tenan yen pancen kowe iso ngalahno aku gelem dadi. yen ngono Pragiwa bakal umpama sliramu gelem cahaya Gatotkaca nyanyi. aku tresno marang sliramu nanti ku memblanto Entenono pojok kono Gatotkaca. yo Yen kowe wis tresno lahir batin tenan marang aku, adepono aku. Ning kowe ora ngerti sapa to sejatine aku. sapa sejatine awakmu Pragiwa Delengen Gatotkaca. Sawangen aku Gatotkaca. Sapa sejatine aku Gatotkaca? lampu duduk Lampu. Badar sejatine wujud Pragiwa. Lampu mati. kaya boneng Iki kon apa? Kowe nek yuyu kangkang barang. Iki piye to, Pak? Raja buta. Iki lho dadi buta. Idune muncrak. buta Aku dadi buta. Kowe buta. kowe ora usah nggae untu ngono wis ketara untumu brongos Kok suwene buta kuru. Untune entek. Dadi aku karek untu siji. ora enek buta kuwi ora enek buta cilik ora enek Ora enek. lele Kowe ngalih perang wani pra. kowe perang wani kowe Ababmu sing tak wedeni. apamu Ababmu sing tak wedeni maju aku mundur. Lho, kapan wanine? Gatotkaca. iki piye iki jare malih kuwi Jare malih. Wis malih to? Malih awak. Iki lho malihanku Gatotkaca. Malih lah. ayo mari kono kowe ngilang mari kono terus pergi yo bakal tak singkirne kowe sapa Awas. Malih. bakal tak singkirne sapa sejatine wujud sliramu sapa lan kowe sapa
bau pipa. Oh. Yen ngono, aku sesuk-sesuk ben lak wis gelem, lak kowe ora gelem ya wis sepurane. Kuwi tenan gelem karo aku apa ora Gatotkaca? Gak gelem kowe Gatotkaca, apa? sapa sejatine aku? Loh! Upin-ipin. Sopo? Wis sapa? Sapa? Aku kang aran Tri Wahyono. Kuwi balura. Kowe ngomong aku balura kowe. Iki jebule pergi wong ngimpi.